wonten usahane, wonten tawakale, wonten barokai, tapi sekaligus ana usahane. Ana sering aku santri-santri ya, abah niku ngendika tawakal iku kaya cet. Kok tawakal iku kaya cet, barokah niku kaya cet. Cet niku nek ora ana omahe, cet niku nek mboten wonten omahe niku gak ana fungsine. Apa yang ngecat apa? Kalau orang gak tahu belajar lajeng teng kuburan pengen golek barokah, senangnya ziarah, kowe kok ziarah apa? Pengen ngalim ini orang tahu apa? Sinau ini aku ngedikannya abah kulon itu aku padha karo wong duwe cat tapi orang di rumah lah kowe apa yang barokah ya apa maro kuburan wong ilmune wae durung apa? Durung ana. Niku kedah sinau riyen. Nek sinaune wis akeh lajeng golek barokah. Niku madhabipun. Ana mboten percaya ana wong kok pinter tanpa napa sinau. Niku padha karo wong duwe jet. Lur padha karo critane Syekh Sa'duddin At-Taftazani. Syekh Sa'duddin At-Taftazani niku tokoh Hanafiyah terkenal sampai piyambake menjadi salah satu imam Hanafiyah. Muridnya Adududdin Al-Iji, Syekh Al-Adud. Terkenal goblok. Mafalun fil baladah. Ora ana wong goblok kaya sinten? Sa'duddin At-Taftazani. Ning suwergepe niku masyaallah suwergep nganti saestu. Suatu ketika diparani kali wong, ayo melu aku, melaku-melaku mbek aku. Ngendikane Sa'duddin At-Taftazani, aku iku gak melaku-melaku wis goblok, malah bojak lho, melaku-melaku. Aku iku wis goblok sinau nemen sik goblok meneh bojak melaku-melaku. Saking sregepe. Sesuai diparani meneh, ayo melu aku. Ayo melu aku. Ngomong ngoten malih. Jenengan kok ngejak-ngejak jalan-jalan kula niku. Wong kula niku gak jalan-jalan lain apa? Goblok malah mbok jak mlaku-mlaku. Kaya apa goblok? Terakhir di tiyang niku liya dina teko malih. Ayo melu aku sampean diundang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanalika piyambake langsung melayu. Saking cepetnya oleh melayu sampai lali sandalan. Makanya ada cerita tentang Busro Al-Hafin. Hafin itu maknanya ngodok. Ini diantaranya ya ada cerita-cerita ini. Tidak melaku-melaku kali tiang ini terus ketemu kali Kanjeng Nabi. Bareng ketemu kali Kanjeng Nabi terus didoni dening Kanjeng Nabi dikon ngelak. Mulai pasang ngaji malih kali Aduddin Al-Iji menikah ditakok iya apa wae iso. Sampai kaget, lho kok dadi pinter. Nggih ngapunten. Napa ingkang nate kula pelajari niku eling kabeh. Coba bayangkan kalau dek niku diduni Kanjeng Nabi durung tahu belajar. Lha iku sing dilingi apa nyesal. Nyesal. Jadi dek niku iso pinter eling kabeh pancen mergo wis tahu belajar. Jadi sing wingi-wingi disinaune sing ora mlebu-mlebu niku terus eling kabeh. Niku. Makane madhep pembamai mule gak tau ngekek ijazah wong sing ora pati sergep-sergep. Niku mboten. Sing gak sergep kok dikek ijazah niku mboten kok calon wong alim tapi calon dukun niku. Calon sing wong-wong dungane napa? Mandi. Karena ada dua hal, kadang-kadang orang singin ini, singin rapat orang singin ini, itu dungannya apa? Mandi. Tapi jalur kealiman, itu naik madhabe Mbah Maimun, itu mesti diambil saking sinau menika. Paring ijazah, paring ngopo, paring ngopo, paring ngopo, tetap wonten usaha-usaha.
niku ingkang dipun tanamaken tenggene putra-putranipun. Mulai cilik mesti wis digolekno guru. Mesti digolekno guru, gak mungkin gak digolekno guru. Cilik digolekno guru, dikon belajar kanthi saestu dikon yang ditanam. Nggih.